Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan miwah kabagas warasan, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan dalah kula. Dumateng para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu kinabekten, dumateng pamangku gati ingkang dahat kirurmatan, saha dumateng Bapak Ibu para rawuh ingkang bagya mulya. Minangka purwakane ngatur, sumangga langkung rumiyin panjenengan sedaya dalah kula ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti, awit saking berkahipun panjenengan dalah kula saged pepanggihan kempal manunggal wonten ing adicara tingkeban utawi mitoni garwanipun Bapa Prasetyo. Para rawuh ingkang minulya, kula minangka sesulih saking kulawarga Bapa Prasetyo ngaturaken pambagya sugeng rawuh saha ngaturaken matur nuwun awit sampun kersa rawuh wonten ing adicara menika. Antasipun adicara menika inggih minangka wujud raos syukuripun Bapa Prasetyo sak kulawarga dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, amargi sedangunipun bangun Bale Wisma sampun ngantu-antu momongan putra utawi putri wonten ing tengahing kulawarga. Sakmenika Gusti sampun paring kanugrahan awujud garwanipun Bapa Prasetyo ingkang sampun ngandhut ingkang sakmenika yuswa kandhutanipun sampun ngancik 7 sasi. Pramila saking menika Bapa Prasetyo sak kulawarga nyuwun pangestu saha donga saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi jabang bayi ingkang taksih wonten ing kandhutan tansah pinaringan kasarasan, kawilujengan saha pangayoman saking Gusti. Mekaten ugi kagem ibunipun, mugi tansah pinaringan kesehatan saha kakiyatan. Mugi-mugi nalika wekdalipun miyos sedaya saged kalampahan kanthi gangsar slamet saha boten wonten alangan setunggal menapa. Mugi-mugi Bapa Prasetyo sak kulawarga pinaringan putra ingkang ngabekti marang tiyang sepuh migunani tumrap nusa bangsa saha agami. Amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken kathah kekirangan saha kalepatan anggen kula matur, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.